Bilung. Oh ladalah. Togok kula wonten dawuh. Lan kowe Bilung, nggih kula wonten dawuh, kula wonten dawuh. Coba nek kowe ngerti sapa sing mateni wong tuaku Prabu Jata Gimbal. Lan Bibi Jata Gini. Kowe ngerti kok? Nggih kula ngertos. Bilung, nggih kula ngertos wong kula riyen niku dados seksi ngeten. Nalika semanten kula menika dados seksi kelawan Kakang Togok. Dadi kowe dadi seksi nggih. Sinten ingkang mejahi? Ratu sesembahan kula nggih momongan kula. Prabu Jata Gimbal lan Jata Gini. Kula niku ngertos. Nggih. Kula nggih ngertos sinuwun Prabu Kala Srenggi. Kowe ngerti? Inggih. Ning niki wonten dongengipun. Ana dongenge? Iya. Dongenge kepiye? Kepiye Lung? Karan dongenge rada saru Kang, ning ora dadi apa, Diceritake wae. Kahanan sebenere ngono. Jata Gini lan Jata Gimbal kuwi mbiyen kepiye ngono? Kakang Sadi nganglang jagat nggih. Kepareng kula badhe cerita dhateng panjenengan. Sinuwun Prabu Jodhok. Sinuwun Prabu Kala Srenggi. Iya, matura. Nalika semanten kula menika nderekaken ratu sesembahan kula sinuwun Prabu Jata Gimbal. Rama Jata Gimbal nggih. Niku ceritane riyen. Ratu sesembahan kula Prabu Jata Gimbal niku gadah idam-idaman utawa tresna gandrung kapirangu karo Wara Sembadra. Ewa dene Jata Gini niku gandrung kelawan Raden Janaka. Iya. Wekasan nah ngeten gandeng lenggoleki Janaka ya ana ngendi, goleki Sembadra ana ngendi. Ning jarene kabar niku nampa sasmitaning dewa. Wekasan sinuwun Prabu Jata Gimbal niku macak dadi Raden Janaka. Ngembo-embo dadi Raden Janaka, Jata Gini ngembo-embo dadi Wara Sembadra. Sabanjure padha lunga kabeh, padha lunga mlebu ana ngalas. Sing siji sing membo dadi Janaka goleki Sembadra, sing siji simpang dalan goleki Janaka. Nggih, wekasan gandeng jangkaning dewa pesti ora kena diowahi. Kodrat ora iso diweradat. Janaka daden-daden pethuk karo Sembadra sing silih werna. Padha dene tresnane, padha dene posah masian. Cara jaman saiki ya uleng-ulengan ngono. Wekasan Sembadra sing silih warna mbobot. Inggih. Gandeng wis wancinipun mbobot meh nglairake punang jabang bayi, dheweke padha jujur lamun ta Janaka sing palsu kowe babar dadi Jata Gimbal, sing Sembadra sing daden-daden babar dadi Jata Gini. Tegese sampean niku nuwun sewu badhe madosi tiyang sepuh panjenengan boten saged awit tiyang sepuh panjenengan menika Prabu Jata Gimbal kelawan adine Prabu Jata Gini. Weh ladalah. Ladalah togok nggih kula wonten dawuh. Sabenere aku iki anake Kanjeng Rama Jata Gimbal ning karo Jata Gini adine. Nggih. Niku Kakang Sadi padha posapasean banjur meteng metoni sampeyan.
Saiki sampean arep kepripun? Mbah ora idep kok. Sabanjure sing mateni Kanjeng Rama Jatha Gimbal sapa? Ingkang mejahi tiyang sepuh panjenengan Prabu Jatha Gimbal lan Jatagini menika satriya saking kasatriyan Madukara ingkang nami Raden Janaka. Jenenge Janaka? Nggih, nggih. Lho. Sabanjure aku goleki Janaka ana ngendi kok? Nuwun sewu. Menawi panjenengan badhe madosi tiyang sepuh panjenengan Janaka, monggo medal njawi njujuk menyang negara Ngamarta. Yen ngono bakal males hukum aku kok. Tak goleki Janaka. Oh, badhe madosi ndara Janaka kok ndara. Ora apa-apa wong bagus, Kang. Aku iki suwe-suwe kepengin dadi abdine Janaka. Ning awake dhewe iki kodrate momong wong sabrang. Oh, ngono kuwi Kang Togok. Iya. Yen ngono kok aja nganti kesuwen. Wadya balaku kula wonten dawuh, derekna laku jantraku. Kerek lampit brokangipun jajah singa barung. Njujuk menyang kasatriyan Madukara. Goleki Janaka, bakal tak pateni Janaka kok. Nggih, monggo kula dherekaken.
Wastaka mila prigantil buntut wisa. Oh. Putuku ngger Irawan. Maju piswanmu ngger Irawan. Aja nganti kurang terwaca. Nggone nampa pangandikanipun Eyang Irawan ana ing pertapan Yasarata kene aku rumangsa abote dadi wong tuwa dititipi dening ibumu Dewi Palupi supaya nggedhekake kowe ngono. Irawan gandeng kowe saiki wis gedhe, wis ngancik akiling dewasa. Mbok yo nglakoni sinau tata negara, tata agama lan sinau unggah-ungguh tata krama sing apik lan sing becik. Inggih Kanjeng Eyang. Saderengipun kula mangsuli pangandika panjenengan Kanjeng Eyang, waleh-waleh menapa kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada. Iya Irawan iya. Iki lintingane sapa iki? Semegrok ora wah Janus. Nuwun pangapunten menika sesipun para cantrik. Oh. Para cantrik? Iya. Mbok yo aja ning ngarepe wong tuwa. Mbok yo ganti jarum super sonor. Inggih. Mula kang saka iku yo ngger Irawan. Dene beda lan adat pakulinan kowe ngadhep marang ngarsanipun bapa. Ana wigati apa Irawan? Maju kene. Nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang. Matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit sadangu kula menika manggen wonten ing pertapan Yasarata. Suwita dipun golawentah kelawan Kanjeng Eyang Jaya Wilapa. Urip kula menika sampun ngertos tata agami, tata bangsa, tata negara, miwah tata kautaman. Iya. Sabanjure waleh-waleh menapa Kanjeng Eyang. Gandeng kula menika sampun ngancik akiling dewasa. Mongko kula menika yoganipun Kanjeng Rama Pangeran Janaka kelawan Kanjeng Ibu Dewi Palupi. Kula nyuwun srana dhateng panjenengan, nyuwun donga pangestu. Kula badhe ngawawu sudarma suwita dhateng kasatriyan Madukara. Miwah negari Ngamarta Kanjeng Eyang. Sik, sabar. Irawan, pone yang kuwi ora menggak kekarepanmu. Nggonmu bakal suwita marang wong tuamu Pangeran Janaka. Lan suwita menyang kasatriyan Madukara uga negara Ngamarta ora apa-apa ning aja dina saiki. Sebabipun kados pundi Kanjeng Eyang? Ngene tak kandhani. Kuwi niat sing becik, tekad sing apik, nanging yen kowe ora kapacak kowe aja cemongol-congol. Inggih. Menyang negara Ngamarta lho. Mundhak den arani yen kowe kepingin ketok, kepingin duweni pendhok. Iku ora becik kedadiane. Kowe nrimo ya ngger. Nanging arep nrimo ning kudu kok kencengi kanthi laku sing sabar. Inggih Kanjeng Eyang. Iya. Ning aja dina iki sebabipun kula serak mboten sranta Kanjeng Eyang. Sik mangertenono dina kuwi ana petunge. Nanging dinten sedaya sae. Oh sik, ngosik. Bener
kabeh dina kuwi apik, kabeh dina kuwi becik, ning ana pitunge. Nek kowe ora kena dipambengi, bakal tak pengestoni ning aja dina iki awit tumibaning dina iki kuwi radite jenar utawa dina Minggu Pahing. Inggih, aja ya ngger. Kalamun wong lelungan duweni gegayuhan sing luhur utawa sing dhuwur, kuwi kok dinane Minggu Pahing. Adakane mengko bakal ana bebaya, cilik bakal nemoni bebaya, gedhe bakal ngetokake getih. Seje dina wae ya ngger. Mengko ana dina sing becik, sawise dina radite jenar. Kuwi dina Sumapalguna. Banjur dina Anggara Cemengan, banjur Buddha Kasih, banjur Respati Manis. Nah, iki sesuk yen ana dina Respati Manis, kowe tak pangestoni kowe bakal budal saka pertapan Yasarata. Ning nek saiki aja ya ngger, dina Minggu Pahing mundhak numuake bebaya, mundhak ana Rajapati. Mundhak ana Rajapati ngger mboten. Eyang, Kanjeng Eyang piye? Kepala ngono kula mlumpat dipun dadung kula meksa mberot. Kepareng mboten kepareng dinten menika kula nyuwun pamit Kanjeng Eyang. Irawan. Iya. Iraman. Ora kena dipenggak kowe jan. Bocah kok bagus banget. Iya, tak dongani. Muga-muga kalih sing rubeda kalih Sang Sambikala tetep tak jangkung saka kadowan kowe ngger Irawan. Ladalah bojleng-bojleng percoko iblis laknat lakune padha jogedan. Oh, nitik pangandikane Togok, omongane Togok karo Mbilung. Iya. Jarene kabar yen Raden Janaka wonge bagus tanpa cacat. Lho, kaya ana wong bagus. Kaya ana wong bagus mlaku dhewe ijen ana ngalas. Wong bagus cokot tugel kulumu kowe Janaka.
Irawan. Ora tenan Irawan kowe ning apa? Kowe kok adus getih. Oh lah dalah. Kowe kok adus getih Irawan. Weh. Lah kok lho Irawan kowe mati putuku. Oh ya ya. Aduh. Kowe mati kepiye iki duh dewa. Kowe kok malah mati Irawan wah mati ora ana nyawane. Oh piye iki duh sinuwun ngamarta kula nyuwun senjata pitulungan sinuwun. Ayo tak panggul kowe nggih Irawan. Kayone Purwa sejati
tandane wis gara-gara. Eka bumi dewi sawatri gunung. Catur samudra Pancataru. Sat bangunan Sabta Pandita. Pandita Asta Tawang Nawa Dewa Dasa Ratu. Goro-goro tanggap warsa Sirajugara seruka giri-giri. Peteng dedet rimingan surya datan kepareng pajar banjir bandang andadeni. Sarah pating dalem praku menyang pating palengkung gluduk gobaluduk bawana sentru kaya bangun kasaputing lebu. Werksa pokah dawah kabarabah gunung jugruk. Gunung Tarung padha dene gunung. Geger donya munggah marang kayangan Suralaya. Jomplang bawana balik pecah dampar asmara kaca kongah kangeh panjeriting sapi gumarang. Jebol sunguning lembuan dini. Kumitir buntute Sang Hyang Antaboga dadi rindu gonjang ganjing. Makantar-kantar genining kawah Candra dimuka. Njaluk bangke ing si manungsa kang gedhe dosa lan keluputane. Manjing Sabta Bumi, Sabta wilangan pitu bumi ngarani kayangan lemah abang. Sireping kanan gara-gara ana Gundala Sasra, Gundala gelap. Sasra gelap Bandung sayuta gombleger ngebaki jagat raya sak ing sire kabeh. Sireping kanan gara-gara jemedul ana bocah bajang sak kembaran. Ingkang siji nyekel bathok bolu saguh nawu segara asat ijen tanpa rawang. Ingkang siji nyekel sapu sadalanang saguh nyaponi reregeding jagat. Tata titi tidem lan permanem jemedul parapat mung ngadil. Alon riri
Jam pira iki? Wih. Meh 2:30. Ning ora apa-apa Janis. Encen ngene iki angger seneng mat-matan mentaraman gali-gali ngene iki. Arep awake rada ora penak rada flu ning iso ditambani. Ya, wis. Angger weruh donat ya ngene iki. Nah, wis seneng temenan. Nah, sapa sing arep nyokot? Aja. Eling ngono lho.